Wanu cocoknya disumpel apa Black? Walah Mbak, Mbak. Orang kok dijejeli apa Black? Kan urut diwehi Mbak, dadine ya mangan iki ya kae. Wong wis diomongi kok aja dolanan riuk dadi kelebon belis. Dina ngapa kowe cocoke? Takane bonten ngene ya. Wanu cocoke Allah. Hati-hati putih nganggo gelang nganggo kalung bakal dicolok. Ana lato-lato yang jeprek, ngandel yang jeprek. Anu lato-lato budek dipecutin tambah budek. Gari tiri ki, gari telu apa gari papat? Oh tinggi setengah. Oh anu menggerit. Tanggung jawab siapa? Nyeluki siapa? So dikin ini muampe. Bapak. Walah bocahnya kenyok. Gue diwepem. Bapak so dikin. Oh. Tulik, oh ya wis dapet pokoknya dipotong selawe iku. Bayaran 35 potong selawe gari 10. Iya wis, kowe petombok. Mau tangar nyong 15 iku mau tuku kopi. Iya. Ciblek manuk, ciblek manuk, Mbak. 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 Mbak asmane sinten, Mbak? Takoni, asmane sinten, Mbak? Berarti apa ya? Bocahnya kenyuk. Angger nganu ngaring batuli golek ngomong bahasa krama. Jeneng gue asma pelondroni asma ampe. Oh, soalnya ciblek gue ampe. Oh ya memper. Tapi dalam... orang gue asma. Ya kayak orang mukur ambet dong jalan manis sawan seleng. Gimba, namine sinten? Ditampung ya kan gue tampung gue bang ajar. Tarso. Sama. Kam. Singkatan. Singkatan kam. Kam apa? Mer, hajar ciblek mer. Masalah bisa mer. Hajar mer. Ayo, hajar mer. Ciblek hajar. Baik. Ya, ngambuk meri. Mengki di jenang kita kau nanya mengki jenangnya siapa? Sesama lato-lato aja. Tapi kan lato-latonya mistok jirat. Orak, kayak anak kau ini nih apa Black? Nak marin bel lato-lato? Kau mesti lagi ganti kostum. Lato-latonya beri kotak-kotak. Oh Black, Black. Oh lato-lato, anu lato-lato budek kiki bekola. Jatuh. Oke, omongi Black. Siki karepe apa kowe? Kami panen kowe nyong apa? Ih, mah, mah. Ya ngono. Mar, kayak ciblak wis pasrah, Mer. Lah nyong bebet daripada karo kan mending karo Raf Endi malah. Dicak. Mending karo Mas Raf Endi rias malah diwidake. Kaya kowe. Karo Raf Endi metune kadal. Ih. Wong metune karo Raf Endi apa miki? Kadal. Wong karo kowe ben menyawak ya bebet pada bain. Kami ini kan. Kami ini makan apa? Kami ini makan apa?
Nggih, wong kabeh-kabeh kebutuhan. Tulinya menurut kebutuhan. Oh, bocah apa sih kowe? Takoni mer, takoni Mbah, Mbah. Kowe klebon beli apa? Opo iki, mer? Kenapa tulen jadi mengi baik? Nah. Ora. Kok barek ke priwe nyong harga diriku? Ora mikah do poli nang mer. Opo le mer ciblak mer? Opo le? Tuli aja tok ngomong barang nyata nang apa, Blek? Aku ke wanita asli. Tapi nek kemurip. Kiye bar aku nangsa banget. Ari nyoma sami iki kula ngomong jarene cangkem ngitor dhuwur pada beambane. Kami panen kiye ketua. Kiye ketua cilik tua gede bosok. Mengkon bayaran nek meng. Nyong ngerti, bisa ning ngibik. Engko tambah-tambah bayaran. Kok iki kaya kiye? Blek, wayahe ya ge sing hajat dulure nyong. Dadi Walah, Bek, Blek. Kowe nyelang sak temen ning ana ngene disiksa, Blek. Kuwi ngelamar jebret kaya kiye. Wayahe ya, isuk bayarane 137.500. Lah wong kuwi dhewe wis ndak utang kok malah 137.500 lamar-lamar dibayar. Padahal nyong panggilan larang dhewe. Pira? Nongkok kon melu awan toke bobo mending karo bengi. Wah. Nong awan tok 450 bobo. Lah, nak bengi pira? Nek mending karo bengi 5. 5 kon sunang 150 nombok. Kuwi iki kuwi ngomong ae. Rek, isuke melu awan tok 450. Heeh. Nek iki wae, sori men teh awan tok karo bengi. Nah, pira? 5. Kowe wis bot pira? Boleh. Iya. Kape cing asu ya. Bojone, ha Indo kape, Indo kapean. Aduh aduh Kang Kabupaten Pangandaran jatahe tapa budak. Biasa. Sumpa! Sumpa! Kowe nek sumpah maner ngomong deleng panduke. Nek ora sumpa cing asu. Nah. Terus apa? Ge, rombongan ayam pasti mulai BG. Ge. Bapak aja terus terang banget nang apa mandan ditutup-tutupi sending, Blek. Hah? Ya, murah. 1.500.000, Mbok, ye. Ya wis nyepe kok telu bae lumayan kok 500.000. Nyong kan biasane jatahe supo. Pak, iki kok numpak ayo. Bapak kan jatah sok dikira nyawer mau ya. Sopan lemah lembut. Nyai Kasem anu gelis saeutik. Anjeun mangene ka bapak pindo kape gelis kake aya sok imah. Oh merek cepet. Merek. Cepetan. Kok paron bleng. Hah?
Dek. Bocanya penyut nyeluk-nyeluk hari. Black. Wingi nang anak-anak iki dilek dhewek terus busung sakelentreng. Paron Black, paron Black, paron. Ah, sakete glundung. Iki piye? Ya. Luntur, sekete luntur. Kampus glundungan oleh Black. Sekete luntur. Ciblek langsung. Dene raimu langsung ciut. Black, dene ciut. Dene ciut Black. Oke, ada nih ciblek ganteng. Aku tuh nene. Amplopnya ditibakan malu di jari sini. Di kopi ini. Kan jadu kopi, Blek? Induk kafe yang mentuh. Oh, induk kafe TBC. Ciblek yang TBC. Bos, keluar dari jalanan. Ya, ini komputer mahal. Masih yang sebulan pitung juta. Pokoknya gelundung maning noleh. Men kepengin busung tekan. Wingi nang kampung anten kaya iki dite dipangan dhewek. Baline nabrak wit asem. Ora ke udan apa ne, Blek? Gudiken. Udine gudiken ya, Blek. Dikukuri jajal. Sing biru mang ndi men apa bapak iki nek korok mas ora kok turu rambene gutul. Assalamualaikum.
Jejak.